cukup lenggah bablas kene lagon ayun kula ayun saderengipun sugeng rawuh sugeng lenggah punden kula Romo Kyai Habib Salim saking Singayudan sungkem kula sak kanca katur matur suwun monggo sikecake yo rujak nanas Mas Ari, yo. Asik. Kawula alit sajose. Sebab apa
opo Timbang susah adik sing gembira. sing gembira Adik panjang yuswa. panjang yuswa jalamun hahaha Ayo guyu, ayo guyu. Timbang susah adik ayo padha guyu. Guyu maneh. Timbang susah adik ayo padha guyu. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Esti, Mbak Arin, Mbak Ambar, Mbak Sarah.